Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh ana ing pasinaon basa Jawa. Ing video iki sing arep dibahas yaiku teks deskripsi ngengingi omah joglo. Nah, video iki berarti kanggo pasinaon kelas 10. Ora perlu suwe-suwe, ayo padha gatekake videone. Omah joglo yaiku wangunan utawa omah tradisional Jawa Tengah. Para jalwestri jaman dhisik duweni penganggep yaiku para kadangkonang ora gampang duweni omah joglo amarga kuwi khusus kanggo kaum terhormat kaya dene bangsawan, priyagung, maharaja, lan pangeran. Nah, jadi rumah joglo itu adalah rumah tradisional dari Jawa Tengah. Nah, pada zaman dahulu, orang-orang itu menganggap bahwa rumah joglo itu tidak semua orang memilikinya. Nah, yang memilikinya itu siapa saja sih? Para orang petinggi, contohnya seperti bangsawan, raja, dan pangeran. Kalian tentunya penasaran bentuk rumah joglo itu seperti apa? Nah, silakan lihat gambarnya ya. Nah, iki salah sawijining bentuk omah joglo. Nah, dadi omah joglo kuwi bagian-bagiane kuwi ana 5. Sing sepisanan yaiku pendopo. Nah, pendopo kuwi mapan ana ing ngarep dhewe, bertempat di depan. Nah, paling depan. Nah, sing mburine yang di belakangnya iku jenenge pringgitan. Nah, pringgitan kuwi mapan ana ing sakmburine pendopo, di belakangnya pendopo. Sing kaping 3 kuwi yaiku dalem agung. Nah, kuwi mapan ana ing jero. Nek pendopo karo pringgitan kuwi kan ning jaba, di luar. Nah, nek dalem agung kuwi mapan ana ing jero atau di dalam, tempatnya di dalam. Nah, bagian sing kepapat yaiku sentong. Sentong itu sama saja dengan kamar. Sing pungkasan yaiku gandhok. Gandhok kuwi padha wae karo pawon, dapur. Bagian kang sepisanan yaiku pendopo. Pendopo salah sawijining wangunan omah joglo kang mapan ing ngarep dhewe. Wujude tinarbuka lan digunakake kanggo nampa tamu. Jadi, pendopo itu tempatnya di depan sendiri, wujudnya terbuka dan biasanya digunakan untuk menerima tamu. Kaping 2 yaiku pringgitan. Pringgitan asale saka tembung ringgit kang ateges wayang. Dadi, pringgitan iku wangunan kang digunakake kanggo pagelaran seni kayata wayang. Pringgitan mapan ana ing sakmburine pendopo lan wujude pringgitan yaiku uga tinarbuka. Jadi, pringgitan itu letaknya di belakangnya pendopo dan wujudnya juga terbuka. Nah, pringgitan itu berasal dari kata ringgit yang artinya wayang. Jadi, pringgitan itu adalah tempat yang digunakan sebagai pagelaran seni seperti wayang. Bagian sing kaping 3 yaiku dalem agung. Nah, iki wangunan sing wujude tinutup.
Biasane digunakake kanggo ruang keluarga, ya kanggo diskusi keluarga. Kaping 4 yaiku senthong. Senthong kuwi padha wae karo kamar. Wujude tinutup lan luwih cilik tinimbang dalem agung. Senthong kuwi digunakake kanggo nyimpen barang lan kanggo ngaso. Jadi, senthong itu adalah nama lain dari kamar. Wujudnya tertutup dan lebih kecil daripada dalam agung. Senthong digunakan untuk menyimpan barang berharga dan juga digunakan untuk tempat istirahat. Nah, iki bagian sing pungkasan yaiku gandhok utawa pawon. Nah, mapan ana ing mburi dhewe, wujude uga tinutup lan digunakake kanggo adus, mangan, masak lan sakpiturute. Nah, kuwi mau bagian-bagian saka omah joglo, omah tradisional Jawa Tengah. Ya, bagiane ana 5, sing sepisanan pendopo, lah sing pungkasan yaiku gandhok. Matur nuwun.